Yo, awas. Oh, oh. Yeah.
kasih juga. Kami berikan waktu sejenak untuk berfoto bareng bersama keluarga besar dari sini berangkat Polmari di Armada.
para ditata sak kawon. As. Iya. Beri tepuk tangan Bapak Ibu hadirin. Dikasih semangat. Abang berangkat. Abang orang goyang. Orang goyang ya. Aku lo kepala 5. Yo, udah deh. Iki kok pokoke dikok kuwi takon dikok apa? Dikok karo tangan jahitannya. Dikok aku sama bengan. Aku sama bengan karo 20 ya. Ya.
oh. Memalukan. Jelas gimana itu? Aku dua bapak keplokan langsung tandak kepilih. Langsung kepilih. Dua bapak keplokan langsung aplok. Aku ngomong yes. Lah ngomong ora obat aja. Hei, kowe iki sini. Pak, dadi wong tuwek sing tegas nyeneni bocah. Iya. Hei. Ya, untuk wis tak soal iki lho. Ternyata ora kuat lho aku. Masa kowe kok teko to. Ya cangkem. Loh, Digeblok lu ora trimo aku. Digeblok ora trimo lu. Terus karepmu piye? Wane nono. Ora. Ya Allah. Tapi ora apa-apa, Mbah. Tenan. Dinane iki viral sampean, Mbah. Viral apane? Lho, enek wong tuwa diajar karo anake ya iki mau. Kowe wani lho diomongi arek-arek. Loh, sik menene. Langsung parani. Ora langsung parani tandakno. Sapa wong aku ngomongi? Ora. Odol-odol. Duwite wis jijik. Lah maneh kowe wis gedhe. Lah terus ndae. Iki tak lebon neh. Kowe ning ibuke. Lah mboke ado ae. Tak koni dhewe ngono lho Mas. Lho cita-citane apa golek apa ora? Hah? Yo lek enek ora enek kok. Kowe njuwut dhewe kowe. Ora usah oto. Kancane wis kabeh aku ngomong dhewe. Iki kirim dhewe ya. Kancane wis kabeh mau. Wis siap iki. Wes, pada sini. Wong arep ndiko banyu aku yo ora ngoleh wae. Iya. Dang. Wes, Dang. Sami to. Hai.
to, Di. Lah nyapa to, Mbah? Wah, karo nyata wong penakut kok wong matur ae kok. Ya diwe to, Bu. Ya Allah. Anggai senane kowe. Wong kok ora gelem ngalah. Dang. Kowe dhewe kowe lho datamu lho. Datamu. Datamu kancane wis ra sore iki lho. Kok blongan kowe. Salto. Mosok kok salem. Kancane salto ping piro ki mau? Bolak-balik. Dang. Diangkat ngene. Kok ora apa kok, Bur? Masih ada bela kan cuma. Wong ganteng koyo ruwae punari. Ning yo. Dek dadak. Artis apa? Kat. Ngono yo jomone ning kene. Tong syutingan bolak-balik dikat aja. Syuting ora makan. Kat. Lah yo piye wong syuting karo aku ngedelik dhewe kok. Kamarane cetok. Aku sampe membengi ya. Ayo. Kowe nyapa ya? Masuk persyaratan nomor loro. Nggih cangkem iki kudune apa ya? Iki syaratnya dicokot panggange cangkem. Kudu gawe cangkem. Syaratnya piye pikir dhewe. Kancane wis Tapi tidak boleh di bawah. Harus di atas. Maksudnya? Abdul buat cukup. Ora. Tangan di bawah di atas. Tidak kudu gawe lambe. tak tambahi. Pangawan. Kowe iki apa rombongne? Spesial lho. Kanggo sak kita. Tambahi akeh. Ben akeh. Yuk. Sing iki kok duwite ya, Cak. Lah malah sing dilebokne timbul. Lah napa malah dibok embere. Sing goblok kok. Duwite iku. Duwite. Goblok. Kan dikon duwe ora slulup. Becek tak. Hei, boleh. Kayak contoh ngene lho, jemu duit nang ning sorti goblok. Iki jane kene yo. Sah. Kene. Nang tutupi. Ha, saiki awakmu contone, lek jemu duit kene, enek timbone panggan. Ayo, ta, panggan iso. Lah, contone. Ibasi. Mata. Ibasi. Seblene. Untung. Kaya untung. Melek. Ngombok. Baik. Contone dolan lek duit. Enek timbone. Carane piye timbone? Carane timbone. Boleh carane. Iya dah. Timbon di sini. Kenapa toh? Oh, dicokot. Iso toh. Kowe asli. Goblok gratis apa? Dak miko. Tapi pangga iso. Iya, Mbak. Adil. Gawe timbo lho. Timbo ya timbo lah. Ibasi. Nah, iya. Dikon bajan. Glot. Timbone jangan. Pangga iso. Gawe timbo. Yang dipakai itu akal atau dek jangan nongol. Dep. Ayo. Oh, nah ini penak ini rasa isolasi timbone. Langsung ngantuk letak ini preyes. Ayo kene. Aku dong. Iya loh. Nah, lagi.
Masih ono gaya baru iso. Nah, tapi kan minggu. Ada kemajuan deh. Untungnya. Nah, saiki gare sampe adang. Ayo, jadi. Biar sitok, bagian sampean ayo ta. Bisa Bagian aku di sitok kuwi. Mobilane gede. Wis ora kayak tiba iki kan. Wis lho. Wis ora kayak tiba. Tanpa halangan. Tanpa halangan. Nek itu bagi Pak. Heeh. Akal, ada akal. Akal. Hei. Ini antar. Rumono. Gimana sih? Enggak ge tiga. Rumono. Diboleh nih. Tidak boleh pakai tangan, kaki nggak boleh di bawah, ya. Tangan nggak boleh di bawah, kaki nggak boleh di bawah, oke? Peraturan baru bingung, tidak boleh. Akal saya digayakan. Di rumah nih ngopi sih. Peraturannya ya, kaki tidak boleh megang tanah, tangan juga tidak boleh megang tanah, menyentuh tanah tidak boleh, oke? Ambilnya sama mulut, oke? Oke, bisa loh? Pakai akal. Semangat. Sesuk ngendangi maju ndelok ini. Iya ya. Nih. Hei, peraturan baru ini. Iya. Enggak. Goblok kowe iki. Iya. Apa nih? Uang tuwek kok dilulup ning ngono. Bosan aja belum gue. Iya, tenang lagi. Asli kedelep